anggur itu sudah lama. Waduh, anggur itu lama. Sudah yang baru lama. Apa? Sudah lama itu Mbak Elisa sudah lama masih nganggur. Ya, betul. Nganggur, ya. Nek Mbak Tatin wangunnya apa? Melon. Oh, melon. Ya, mel itu. Buat nongkong, gak? Mel itu ngasih. Ya mel, gak? Mel ngasih, lon itu kelon. Kelon. Maksudnya? Ya, ngasih kalau kelon. Gak, kalau gak dikasih, gak mau diajak. Ayo ora kok adoh banget lemeng kok. Ya ora adoh melon. Pacak kok menggoe kok bawa ayo karo piyai sepuh, piyai-piyai sepuh lugu, lugu. Lugu. Apa anane? Lugu apa nek Pak Warjudi ra lugu. Oh, salugune mong mardi pikir raharjo. Nek Pak Warjudi iki lugut enggak teli. Nah, kuwi weruh wong merengos wis gatel. Cek batalin. Bonek orang-orang bagus. Nek koyong ini kok lugut ki jor pringe wes sepiro coba. Lugut? Lugut ki nek kalu jor digugut. Nikmatnya bukan main. Monggo nek ketemanan lugut ki angel ngilangi dateng nganggo diosok-osok nganggo rambut bae. Mbok tau diosok-osok aku ngantek mrebes milih. Ngadra. Nanti ada subuh kita ngeramu. Selot sejong aku kita. Apa ta? Iki lugut lho. Ayo lugut. Ayo lugut. Kaya ngono kok lugu ya, benernya lugut mau. Atimu nglugut ana wulune. Wah, nglugut ana wulune. Ati kok ana wulune. Ayo ati kok ana wulune iki ati. Wes tak gawake silet. Wes. Kok yo silet hubungane. Kabel sing ana wulune nggo ati arep nyilet piye? Ora iso. Kejaba nek ati njaba. Iso. Napa ati-ati njaba. Ati njaba iki sing rung dimasak. Nggih. Ya, eh. Pun paringi kan bawane po cepi, Pak. Iki le bawa sing apik mergo bumbu jar mau sak wernane snack ditokke kabeh. Nggih, wau. Roti pirang-pirang ya, Mbak. Mbok 10 werna ana. Roti 10 sing nganggo ijo-ijo mau 20. Mbak Tatin wis ngresiki niki barang napa? Nah, rengginan. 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 Nang niku nek teng mriki tape. Tape. Ketan di PP. Oh, tape. Oh, ketan di PP. Nah, nek tape roti. No tape roti. Wah, iku ora tau mangan enak bocah iki. Yo ono tape, ono roti, ono tape. Ono nek tape roti. Keren. Harus itu sama lo ngece toh. Niki kok rata man, jenang kok nek Mas Genuk rata udar sing enak ini beripun toh. Emang sih didahar ki kembang menyan nih. Ini nek tape roti ki nono tekan gini tetep. Lho. Nek tape dewek, roti dewek ki uke. Nek dewek ki wedo. Cewek kok wedo? Cewek. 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 Dewek. Cewek ini nganggo banyu di puyuk-puyuk. Hei. Itu cawi gitu. Beca lagi pak deh. Panges. Pura wani nek wisi wani alis. So ini arep bawa kok malah ngajak ke. Ya yuk jenengan mulai jenengan ngiming kemong. Aku ki nek meneng iso nek mingkem ora iso. Beda wong lanang prongos ki go mingkem rekoso go mingkem. Ya piye? Api iki meneng jenengan mang meneng. Ampun mingkem. Beda wong wedok kaya sampean ditinggal ngadek iso mingkem dhewe. Iki apa to jane? Iki apa terjemahan? Bohong. Kosek Pak Tatin. Rukun tangga. Rukun Islam. Rukun tangga. Engko Pak RT ora ana fungsine nek ora rukun tangga. Ngene Pak RT, Pak Dukuh. Ki ratune wong sak RT, Pak Dukuh ratune wong sak padukuhan. Monggo sing digawe adine Pak Dukuh. Iki kita menang-menang Pak Dukuh tomboke akeh lho iki. Kok mboten ngopi tombok mau ki mah Pak Dukuh itu musung-musung salon dhewe kok mau tadi. Nek ora pakat. Sekian bintang tamu ki urusane Pak Dukuh. Mbok durus mbok ora iki. Ayo sih do bawa ora. Lah kan ngenteni cintingan lho. Nah, sapa sih? Iya sapa aku sih pokoke sih. Aku ya ora apa-apa. Nek aku ya tak usul-usul. Kok nembang kok ucul-ucul lho. Ayo nek ora diuculi pikirane iku rasa nemokke cakepan sing apik. Oh lah. Iya toh. Rukun. Apa kuwi? Rukun Islam. Rukun Islam. Kang lima puniki.
dadi suarane iso apik iki posisine anu sirah. Kaden sikile ning ngarep kaden. Bawa Sudi. Sirah kok sampean demok iso sirah napa? Silang, silang. Wong wedok iki nek wis umur anggere wae mesti silang. Hasis. Aja sirah. Sikile dikapake ngajeng akeh. Ngajeng. Ngajeng niku ngarep. Iku mau ora muni ngajeng kok. Apa Mbak Sudi? Diapake? Ngajeng. Hah? Singajengke. Wong iki bawa tembang rukun Islam kok malah dadi ngrembug. Dimajukan ke depan, Pak De. Dimajukan ke depan. Ngajengke. J. Ya ora ana sikil kok dijengkengke. Mboten jengki. Sing apik to le nembang iki. Nggih. Kene nyawang wong ayu saka mburi iki pusing. Kemut-kemut nih. Lah pripun apa madhep mriku ngoten iki? Upama upama napa? Upama buah anggur tak ceplos. Ampun diceplos to, Pak De. Areh ning cilik ya ceplis. Kaya ngipes tinggi. Rukune Islam kuwi sing dilambangke nenggon benik surjan belah Banten. Loh, iki nika lho cacahe 5. Oh, rukune Islam sing nggon benik nggon gulu kuwi cacahe 6. Oh, niku rukun iman. Iman. Oh. Sing nggon dodo niki loro niku syahadat sekali, Mas. Sing ora ketok ning jero 3, nggih to nika. Ting anu bunder-bunder 3 nika lho. Nggih. Benik nika benik. Niko manusia harus bisa menutup rahasia 3 macam. Satu rahasianya sendiri, dua rahasianya orang lain, tiga rahasia Allah. Yang dikon penek kayak penek sedit ngono kene. Nutup rahasia, ketiga rahasia. Iya, ketiga rahasia tutup. Lanjut. Sahadat ngongko siji kang angka loro salat dini kang katelu wah suaraku cocok kalah form lombane iki. Ramadan nindakke poso. Waduh. Tak melu urun sithik. Ramadan nindakke poso. Kapat ya kat ping 5 ibadah haji. Rukun Islam sampurna. Wah, gonge ngecek karo gong kula. Ngecek karo gong kula suarane gong. Pripun suarane gong kula pripun apa iki? Ayo, yuk semoga pepiling.
jadi kau pamu duta pun pamu aku katu je. Bapak bapak Mujar. Bapak Mujar. Ugi kalau mau penjani pun ibu Mujar. Menikah ugi keparang. Ngesakan tembang menikah ngesakan prahmen ketoprak. Tapi Mbah Warjudi menikah ke kepala Mangersani sebab menikah pamu duta pun ibu Mujar. Ibu Purwati menikah ngesakan prahmen ketoprak menikah wonten pemain setunggal kali tiga sekawan. Ingin cocok menopo Mbah Warjudi. Rending putri putini loro kakungipun kalih angge lakonipun napa minak jingga ah minak jingga damar wulan damar wulan ah niki damar wulan nggih minak jingga damar wulan Mbak Tatin kalian Mbak Elisa dados didi nganggo kentrongan mboten oh dih coba anu keprake keprak sing RRI sing lawas apa sing anyar wah jan iki matiku ya iki. Aku karena gon kulon aku nak ketoprak yang cukup diisi lah, kau kentongan mie ayam nih kau. Oh, angkih ya, mosok penlaris laris mayang kok main jajanan nih mie ayam. Kita keprai sing RRI lawas napa sing anyar. Sing lawas ni beribun mawar jadi. Suarane gede. Turu, turu, turu. Beribun. Eh, kentongan RRI sing lawas beribun. Ketoprak, kentongan RRI sing lawas beribun. Sing anyar iki suarane gedhe. Pripun? Turu turu turu. Wabusi. Bentoko ngono kuwi bentongang pecah. Niku tenan nek sing lawas nek turu turu. Nah, sing lawas iki sing anyar, sing anyar. Nah, sing anyar ning pindahan. Oh, anyar kok pindahane nanti kaya apa? Anyar pindahan sik kok blongkeng. Ya. Ya, deh. Jabuane Mbak Tatin kali Mbak Elisa nopo Mbak Siti? Anu, Waito Puyengan. Waito Puyengan. Terus Mas Gedut Damar Wulan. Damar Wulan. Apa Damar Wulan kula nek sing ndelok bubar. Ya, yuk, serbuk sama. Turuk, turuk, turuk. Wah, ketek jembelem sik damar pan sik burung metu yong yong kok gedong waru bolong-bolong ana wong ayu loro sajake kok wis moblong-moblong ciu jentu treketek jembelem tekek lorek ndase ireng apa apa najan tuwek isih iso ngarit. Mbak Yu dino iki jatahmu mlabe iki to. Mak aku kijane mak. Kan wingi wis aku, saiki jatahmu. Ih, kowe gelem. Ya ora aku etok-etok tapi kan wis ono dinane dhewe-dhewe saiki jatah dinamu. Kono. Aku mau. Cici, aku kijane. Lah iki ki nek ya nek rupane ra petongno lho. Kaya ngono masa ya ngladeni tak ya aku. Ya nek iki dinamu dadi ya adep ana. Ya ora dinamu, mau kok dhele terus jeser kok. Iyong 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 iyong. Kanjeng. Iki wong ayu-ayu. Ampun kesesok Kanjeng. Ana wong kajruk Kanjeng. Ana wong bojone teko kok malah diungkurke kon ndelok bokong ngono. Menika nembe rembakan kalian adik kula menika ajeng ndamel unjukan menapa ngenten lho Kanjeng. Aku gawekno wedang sing rukun ngono. Wedang sing rukun menika napa? Wedang kopi hitam. Kopi hitam. Kopi hitam kok rukun? Kok rukun? Nek sing rukun kuwi ya ming kopi tok bae. Mergane? Ora nganggo susu. Nek kaleng susu napa? Ora rukun. Kok iso? Kopine ngejak melek. Lah susune? Kopine ngejak melek. Susune. Susune. Susune sing duwe to. Wong kok panjenengan nggih gadah lho nggih. Aku duwe ning ming cilik ngono. Lah ngene kan nggih duwe. Napa kowe gelem gedhek iki? Wis ta. Ciu, cetu treketek jemblem. Itu bae. Wah. Tak kekalau aku mengkotor.
boten le boten gatekke tapi ampun keseso. Niki kan dereng dalu. Keseso ten to. Lang, langke. Niki jenengan ajeng didamelke napa gek kula damelke kalih Mbak Yu kula. Koe arep gaweke wedang ngono. Kopi, kalih napa daharane napa sik senengane napa? Aku senenge oseng-oseng tempe gembus ngono. Tempene wonten gembose mboten wonten niku. Sing kandha sapa kowe? Tempene ra dibosok, gembuse ra direng. Ora apa-apa. Mengko nek butuh putih tak piur-piurane glepuh ngono. Sek niku mboten napa-napa. Kersa. Ora apa-apa. Nggih, piye Mbak gawe? Ya gawekno gembusmu. Ya kowe sak. Tak gaweke mau adep pisan tak gaweke gembuse. Iya ta? Iya. Kebakatin ngoho wae kok dadi kok ngeblak wae. Piye ta? Lah iki jare kowe ndek gembus. Ayo. Aku ra duwe kok. Soale wis rada suwi gembuse ireng wis ra putih. Tetep doyan, doyan. Wong loro kudu ora padha. Kok mboten sami? Nek puyengan gaweke oseng-oseng tempe gembus. Lah nek kula. Wae to nggo gaweke oseng-oseng tempe benguk ngono. Oh, tempe bengok iki. Aku seneng le kenyil-kenyil. Nika kanil, naminipun kanil. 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 Nggih. Kowe tau tak nek kanil to. Dereng. Apa kambile wis entek apa piye? Ora to. Anu, apa sampun telas? Wis to. Iki pacitane kata dicobi riyen iki anu sa anggur anggur. Tunggal meneh nggih. Mek niki gembuse pon gados tapi nggih sing niki sing ireng sik niki. Jenengan seneng sing napa? Oh, gembuse sing ndi? Are gembuse. Ora apa-apa mbuh ireng mbuh putih pokoke waton gembus oncekan ngono. Pono menak jenggo mangan sak gagange kok ya doyan. Niki kopine onten tapi jarange mboten onten. Dadine di mot mawon nggih. Yo yo ora umum minak jekok kon ngemut ki. Mbok iki mbok sasran iki mbok kecoprak ngendi kok tadi minak jekok kon ngemut iki lho kok. Lah niki mboten onten jarange ajeng damelke kopi. Ya ora yang iki to iki. Apa ya diunjuk kopi kok. Minak jekok kon ngemut iki lho kok lak yo malah kuwale kok. Godhok sih. Puyengan cahayu. Nek kersamu arep tak emut yo entuk. Ah, terus kok ketemu ra. Wes, wes. Ngono gak ketok, Mbak. Wong wedang kopi kok dimut tanpa jarang neh yo mawut-mawut ngono. Mengki ta anu wajanipun ireng nggih. Piye? Untune ireng ngerti waja. Aku ora cetok. Sekedap ta. Menjerit. Panjenengan ngomong. Aku kangen karo kowe ngono wae to puyeng. Anu niki kan tesih sonten jenengan nembang-nembang rumiyin ngaten lho. Ampun keseso nyedak-nyedak. Eh, puyengan. Lem laku wae ngene. Tak juk piye? Lah kok yo wae cocok to. Gak. Gak wong loro ngono lho. Mah. Kok kowe kan mau nyedak-nyedak terus kamu ingin ya? Kuning. Kuning. Rada ireng. Niku rawan niku. Adine wong kuning. Kuning. Panjenengan mboten sing ngene. Mah. Nika lho adik kula meneng dae. Ngesar ke purata. Wong kuning hatine dewe. Mbak Elisa ki mbayangke. Kok lu mati melaku nanti kok degeng-degeng ngerti. Kayak kaya apa. Jane dulu remen Mbak Yu kula napa kula ta? Aku karo kowe ya seneng. Nek kalih Mbak Yu kula? Karo Mbak Yu mu ya seneng ngono. Mosok loro. Nek milih tunggal. Milih siji aku ya milih kowe ngono. Mergo Mbak Yu mu ki nek temandang musuh. Ayo tau.
tahu ngerti-ngerti ya. Ayo sampean iki maksud jan kaya wong kodho. Kae Mbak Yu muneh temandang kaya ketoprak pitulasan. Nah pripun niku? Celak kepengin metu. Soalnya aku tuh gak cinta sama kamu. Dadine ya wis apa perlune wae ngono lho. Oh. Iki biasa sing jas-jas prasaja. Waledong doang ayu. Wosare yo neng pangkon mami. Pangkon mami. Kene bubuk neng pangkon ku yo wong ayu. Pangkon sikile bubulen. Duwur mu manuk ku dawa. Manuk apa sing dawa? Iki tembang. Kok manukku dawa? Manukku dawa. Gu. Krungumu mau piye? Manukku dawa. Sekarang kowe ya saking apale. Ora kok dadi kok malah kok apal temen iki. Duwur manukku dawa. Bang Netra Nipun. Aku mau muni piye? Nipun. Sekarang merongos ra iso muni pun. Nipun. Nah. Oh, haun. Aja nyucuk. Ngadelur mata. Aja nyucuk-nyucuk nyucuk. Pancen njaluk didedhek kok. Pan cucuken sarab. Sahane wong kuning karepen gelis mendra. Oh, sum. Piye gelem ya? Mboten, panjenengan menika mbok wong ya adate nggih sampun kula ladosi mbok menika kok leren rumiyin. Ngenten lho. Aku nek weruh kowe kudu tok ladeni kok. Kowe iki sing greget ki nggon lambemu sing rondo gandul. Waduh. Kuwi sing marake wong lanang jogetanan. Waduh. Endi lambe kurang gandul. Aku nek weruh lambemu kaya mbayangke liyane. Bayangke napa? Jen bayangke napa to? Bayangke napa? Bayangke katresnanmu marang aku ngono. Wong kula menika. Aku jane ra seneng karo kowe. Aku iki terpaksa. Mbok iki ki piye ben awak dhewe iso uwal saka kene iki piye ngono lho. Engko nek wis rampung ra uwal dhewe. Mbok yo ana wong lanang sing iso nulungi yo. Nek ana wong lanang sing iso nulungi aku gelem lelati. Lah iya, sapa wonge sing iso nulungi awake dhewe nek lanang dadekke bojo, tek wedok dadekke sedulur. Jendral. Kok jendral? Kok ukaran niku sing iki anggo agek gandrung ngono. Gandrung niku ya ora anggo jeneng kula kok tadi. Mosok sing gandrung sampean anggo ukara kula. Aku nilai tekmu ora entuk. Oke. Ki mung nilai jenengmu ora nilai bojomu. Upama kowe nglilake ya ora apa-apa. Idep-idep ngalap berkah mon. Wah, masa sedekah kok bojo. Jendral ndang lari iso. Kene-kene wong ayu padha nyaket kene. Laris manis anjelan mati. Siung cedut reketek jemblem. Ket mau kok ciat-ciut. Tuku kambil ora diparut. Terus? Kowe njatil aku mesti katut ngono. Kowe njatil tak tukok ngejaran kepang. Ngapa kok tukok ngejaran?
Nek gegedeng nampo jarang suwean sarung. Panjenengan menika mbok injih panjenengan menika nyuwun dipun ladosi menangi ngangge. Pang wingi nika bar diladosi kok ya sak menika nyuwun malih lho. Kowe beda karo adimu. Bedane nopo? Adimu nek nglatene aku ora ikhlas. Mergane pripun? Disambi udut karo telepon. Ya ana urusan kok, Ben. Iso ta kowe? Iso. Kok elok kowe. Adimu luwe pinter. Lan apa? Nek aku njaluk diladene saka ngarep dheweke ora gelem. Terus piye? Mbuh takon ngono iki. Sarawa pantesnya anpu so kok rada umes. Panjenengan ampun ngenteni ku nek enten iki kula ajreh. Iki mau kok kowe sing nyepakke. Lah kula ora ngerti nek ndek adek kula kok nggih. Iki teke wae ta apa teke puyengan. Teke. Lah mungkin nek nggon aku ra sedeng. Nggonmu kuwi gedhe kok. Rene kok mau nek teke adimu tak nggo kok lobok. Lho, lah gambari gambar nopo katake? Gambar apa? Doraemon. Kudu gambar kalau jengkel. Panjenengan ampun ngenten niku kula ajre adek kula nggih ajre lho. Iki ana apa iki? Aduh. Nimas. Aduh ya. Kono aku tak nang burimu. Aku mau ngarep terus. Ya ora apa-apa kan. Tak gue tede. Aku galak. Tak kon tembungkan iki lho. Aku pripun. Kowe kok prindang prindang. Awas lho. Kon nek wong kowe kira ya tresno karo minak jinggo. Nggih, tresno. Apa wis ngerti tegese minak jinggo? Minak jinggo napa? Mereng penak jengking onggo. Tegese minak jinggo ki wong ora nganggo aturan. Lubengke panguwasa. Pemerintahan blambangan dijengkingke diiringke. Mengko kurang bejane bakal nggawa cilakane kawula blambangan ngono. Mula sing iso nglipur aku ya mung kowe wong loro. Rene kowe wong loro mbok le ngladeni kaya wong benake gendeng. Pripun niku kaya benake gendeng? Mbah piye? Iki munggah nganggo ndo. Sik puyengan nyekeli ngisor. Sik wae to nelesepke saka dhuwur.
gelem apa orang ngono. Iku coba bayangke lho, kok nulis wis kon dhuwur kenyek kepi. Ane benake gendeng ra ya sekon dhuwur ngono. Le munggah manggo menek ondo. Nggih. Gelem ya kowe. Wah, gangge. Aku ora ngerti, tak kira kon benake gendeng tenan. Klop. Pemuda sa'u apa padonya ketok marang mas kene aku ra galak ngono lega nono kalingan nek tok ladeni. Pripun ta nek pancine rampung aku mendengar masih terngiang-ngiang. Terngiang napa ta? Apa kuwi? Kuwi nek ora isih orisinil ora muni ngono. Padahal nging guyu isih jek ngerti. Nek sik wae ta kae ora muni. Ngono. Munine apa? Pret ngono. Aku sok gelo karo Mbak Yumu wae to. Sebabe kan niku anu. Alhamdulillah nek gelo. Apa nek kale niku empuk to. Apa ya dumun ngladeni karo sing lanang. Lah pripun to? Sikile mbegagah tarik nek nyebake bul ngentut. Tak ambu kok saya wangi. Tak goleki pusate ngendi ngono. Bareng aku weruh. Papane weruh lokasine. Persis wiron jare ngono. Nora uro dalu anu kamare kula tata riyen ya Mbak ya ditata sing kepenak mengke sandangane napa terus daharane napa kula jepake rumiyin nek kersamu ngono aku tak adus di sini kuwi nak sigo tetep seneng mbok ya mesem pangut petae opo mbok ya Oh!
pamit sedih lo ngono ya. Nggih, kula tak nyebak-nyebake sing nggih mengke dalu papane. Kowe padha nyamek tak nggih. Aku tak ganti sarung ngono ya. Turuk, turuk, turuk. Rono rene iki lawan ana foto Cahayu. Cahayu. Nek jigo, ih, ana jigo tuh. Dudu, dudu wong ayu. Ana rupa tanpa apa? Suara tanpa rupa. Suara tanpa rupa ya entot. Ana suara tanpa rupa. Wow! Keren. Wah, gila. Mana kasih. Ya ampun. Eh, beda banget karo minak jigo mau. Ya jelas kok. Aku ki aku keprungu pangandikan wong loro kok lagi ngudarasa rasane kaya ora kepenak ki ana apa ngono. Inci menika menika kalian sinten? Yen kowe arep pengin ngerti. Nggih, heeh. Sapa kene nyong? Sapa kok nganggo kepenak bareng? Sinopati saka Majapahit. Nggih. Sinten? Aku Damar Wulan. Damar Wulan. Ya ampun. Mas Damar. Kok Mas Damar? Kang Mas. Karo Polilen. Kulon niku kalih Mbak Yu, kulon niku nembe mumet. Mumet? Nggih. Mumet. Soale kulon niku kan ngladosi Kanjeng. Si Kanjeng. Adipati Minak Jinggo. Iya, Minak Jinggo. Adipati Minak Jinggo. Lah Kanjeng Adipati Minak Jinggo niku ajane kulon niku jiji. Oh, jero tobong kok mlaku jenenge. Jiji, terus kulon niku mboten betah Mbak Yu, kulon nggih mboten remen jane. Kulon menika kalian adik, kulon menika jane terpaksa. Kok jero jan. Iki dalange meneng wae to, omong wae. Wong lagi omongan ngene kok omong wae. Yo, wong sik wong dalang kok seneni. Salah ya wong ini lagi ketoprakan kok kono. Ayo pentas dhewe. Mikir jeruk wae engko tak nehi jerukku. Menika ngenten lho Kang Mas Damar Wulan. Kula kalian adik kula menika mboten tresna kalian Minak Jinggo. Lah kula menika ajeng uwal saking mriku pripun carane mbok menawi panjenengan saged nulungi kula kalian adik kula ngenten lho. Kula prasapa kalih Mbak Yu kula nek ajeng wonten sen nulungi kula kalih Mbak Yu kula nek kakung ajeng kula ladosi kalih Mbak Yu kula. Nek wedok ajeng dadekke sedulur. Yen kakung arep didadekke garwa. Yeay! Wah, jatuh aja. Ya ceritanya mentek sedikit sekarang. Ayu-ayu kong ini. Panjenengan kerson apa mboten nek manung nulungi kula kalih Mbak Yu kula. Mbok mang tulungi kula nika jan mboten penak saestu nika ora kepenak to. Mboten. Mungkin pancen kudune diurupke. Nek ora kepenak kok ora diganti iku melecet. Wah, ngoten. Nek ra penak kok ora ganti umpama kaya sandal ki lak melecet. Nggih, makane kula pengen ganti kalih adik kula meniko men aja minak jenggo enten lho. Ora. Kowe ki ora seneng sejatine. Mboten. Nanging kepeksa. Kepeksa. Ngono wae. Yen kowe. Nggih. Kusine sampeyan kene gek latihan pakem kok kono malah buyu gleges ae pecah. Aku prak temang bungang kok. Seje karo RRI kok. Ya tetep seje men. Upama. Upama. Nah, kok tak di. Upama kowe tak wayuh piye? Wong aku ya wis duwe garwa. Anjas moro. Kula mboten menapa napa dipun wayu. Anu napa? Sing penting kula mboten kalian Minak Jinggo ngeten lho. Oh, sing penting kowe ora karo Minak Jinggo. Nggih. Gelem ta? Gelem kula sik nomor 3 nggih mboten napa-napa. Tenan. Inci, kurang pokoke kula gek ndang di tulungi. Ning jenengan saged ngladosi mboten. Ya kok. Mungkin nek seminggu jenengan ya paling mboten nggone Mbak Waitone telung dina, ning nggon aku telung dina, ning nggone bojone sampean setunggal mamon. Yo pengestune jah loro iso. Jah loro. Nggih, panjenengan
ajeng ngendikan apa? Kula sampun sagah, panjenengan sagah, terus? Terus kuwi engko tak dadekke garwane aku ana ing endi ngene iki? Gilangan. Kok gilangan? Ana ing kraton Kragon ngene. Oh nggih. Menawi jenengan gadah bebono napa unek-unek napa pripun ingkang kowe cah loro saguh nyolong pusakane Minak Jingga. Pusaka menapa? Sing wujud wesi kuning. Bodho wesi kuning. Bodho wesi kuning. Karo pedhang. Pedhang apa? Matahari. Hei, pedhang matahari. Pedhang Sukayana. Tak benerke. Wong wesi kok muni asi. Apa? Bodho wesi kuning sampean kok asi apa? Godho wesi kuning. Sampean ora muni wesi kok. Apa? Yang muni godho wesi kuning kok. Sampean ora muni godho wesi kok. Godho wesi kuning kalian pedhang. Pedhang. Apa? Sukayana. Matahari jare. Godho pedhang matahari. Udu. Mereka yakin ini nganu. Pedhang Sukayana niku nggih pusakane Minaji Pancenan. Kowe tak nehi, tak paringi. Tak nehi. Wah, jan iki kotoprak ngisi. Coba sing jak ngono. Kecoprak gunung iki. Dene ngerti sampeyan. Wah. Pakem banget. Apa piye? Pripun? Syaratmu kuwi cah loro mau kudu bisa ngrebut. Siap. Yo. Yen kaya mengono. Cah loro. Oh, cah loro. Bocah loro sakloron kudu iso nyolong pusakane Minak Jingga. Ayo, monggo diluru pusakane. Siap. Jenengmu kowe? Jenengku Damar Wulan. Yen kowe arep ngerti. Jenengmu Damar Wulan. Kowe wong saka ngendi ngono? Aku saka Majapahit. Kowe saka Majapahit. Iya. Kowe kok mlebu ning taman? Taman iki taman larangan. Taman larangan sing kok maksud? Aku ora duwe maksud apa-apa. Oh, maksudku saiki. Kowe kok iso dadi wong lanang kok ampuhe ora mekakat. Aji-ajimu apa? Aji-ajiku. Kowe ora kena tak umuk. Kowe wujude jimat.
pusaka gandawa sikuning karo pedhang Sukayana. Kowe wong Majapahit mrene arep ngopo ngono? Yen kono saiki merga patimu tok tok tok. Bubar urung iki. Bubar wong. Jenengan pun tak pendungi nganggo godhong. Oh. Oke. Iki mau bubare dibringi pendung nganggo godhong. Lah piye? Iki wis rampung. Rampung. Ora kerasa apa piye? Tebang sik kumi. Ora kerasa. Diparingi tebang sik kumi. Hale arep kerasa piye wong saking kobete. Lho, Mbak Tati Mbak Arsa diparingi tebang sik kumi. Ya wis nek bubar aku arep mule. Eh kerijen kok yo. Ora bayangane dereng bubar. Oh, iki bon. Mau prahmen. Prahmen ditabruk. Ya. Muga-muga gambaran prahmen iki mau ora bakal ngenani ning uripe temanten. Nggih, Bang Pon. Nah, uripe ya garwane sing kakung sing paling bagus dhewe ya iki bojoku. Nggih. Sing paling ayu dhewe ya iki bojoku. Nggih. Ora diwayuh kono, ora diwayuh kene. Tegese ora sing lanang ki ora nglakoni runa rune. Runa rene kok runa rene. Runa rune. Runa rune iki napa? Turu kono turu kene. Nggih. Botan. Bisa suwun supaya le temantenan wiwit dina iki nganti sak lawase sing wadon ora kena godane wong lanang liya. Amin. Sing kakung ora kena godane wong wadon liya. Nek kaya ngono kuwi lulus nganti umur 70 tahun, sing lanang ora kena godho wong wadon liya, sing wadon ora kena wong godho wong lanang liya, kuwi jenenge lulus mergo nek umur 70 tahun ki wis ora iso ngopo-ngopo. Ya nek iso ya nganti tekan puputnya Yoswa aja tergoda ngono lho. Pokoke setia langgeng selamanya ngono. Mbah nuwun amin. Ngono dadi ketoprak, dadi minak singa, dadi damar wulan. Ketoprak kuwi mati kepethuke karo Seniwati Ayu. Ya ta? Seniwati kepethuk karo peran utama bagus. Endi bagus ra? Aku ki. Ora bagus. Ya. Nek ora bagus nek ora ditimbali Pak Mujar, ditimbali Pak Duko. Derek ngalah berkah karo Mbak Limbu, Mbak Sange, Jendol Kusumo. Ki sarang-sarang ditimbalan menika kawontenan cukup pas cukup ten mriki kemah Pak. Angel ya bubujian ngono kuwi ya. Ah, mula disesuwun supaya ge enggal duwe momong. Amin. Carane proses aja nanggo magrib. Oh, anggo magrib. Mbok kepingino kaya ngapa nek surup kuwi aja tenan. Aja. Mergo kuwi wancine angslupe matahari tidak ada cahaya dari alam. Oh, kuwi rokoke. Nah, oke. Nyidamo dikaya kepingino dikaya ngapa? Kuwi aja mangan wowoan gogrokan. Oh. Sebab mergane pripun? Kudu milih wowoan sing dipetik. Oh. Nah, mergane gogrokan durung mancine dipanen kuwi wis gogro. Sok nek duwe anak sok ora dawa umure isih cilik wis dipundhut karo sing duwe uwit. Oh, filosofine ngene iki. Filosofinya akeh wowoan sing padha tukul, akeh wowoan sing padha tiba, kudu diampet kepengino neng kono kudu mangan wowoan sing letuku. Wowoan letuku ki mesti dipetik saka uwite. Rampunge urip ya dipetik saka Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa. Nggih, jan wiritane bawang sutiye lho, panuwun. Nek nyolong petik ya. Nah, mulo sok diajari nembang larase pelok 6.
Larase Pilok 6. Larase Pilok 6 lagune gampang ning nglakoni angel. Coba, tebake napa, Bah? Tindingane 6. Mentok mentok tak kandani mong rupamu angin sini sini mbak ya aja merga uang kuwi ayuwa dikaya ngapa bagusa dikaya ngapa pintra dikaya ngapa aja ngenyek aja iri karo sing elek raine ora bareng ora itu ngenyek neng kandang wae enak-enak ngorok rasah nyambut gawe ya to wong lakumu megal-megol gawe guyu padahal itu filosofinya sangat tinggi. Apa itu? Eh? Apa? Mentrok. Kuwi iso ngeremi ndoke wong liya. Iso iso neteske ndoke pitik, iso neteske ndoke bebek. Bebek ki iso ngendok ning ora iso ora gelem ngeremi. Nah, engko nek bebek ki momong anake sing di ngeremi mentrok mau, merine dosa boneng blumbang bebeke mojok rono ngentit. Gata. Nah, aja ngecek karo sing raine elek. Berarti megal-megol gawe guyu itu seorang pendidik yang berjiwa seni. Seorang pendidik ngeremi kuwi, ngeremi ndoke wong liya kuwi, mendidik anak-anak yang pada sekolah di situ. Iso menetaskan siswa-siswa yang berjiwa seniman, siswa-siswa yang berjiwa agama, siswa-siswa yang berjiwa menjadi pegawai, menjadi pimpinan. Yang menjadi pimpinan dan menjadi wong tani itu juga ada lagunya. Lagune? Pelok barang. Pelok barang. Waduh. Nah, wis mulai sing gender. Coba. Luma-luma nang pipi. Wah. Oh. Gundul-gundul padel-del kembalangan nyungki-nyungki wakul-kul kembalangan bakul bimbang. Gampang banget, tapi filosofinya sangat tinggi. Gundul itu adalah kepala, ya. Kepala kuwi pimpinan, pimpinan. Rambut kuwi mahkota, keindahan kepala, ya. Menjadilah pimpinan yang indah. Yailah. Pacul, papat, ojo nganti ucul. Niku napa? Mata, hidung, mulut, telinga. Mata bisa melihat situasi, bisa melihat kemajuan, kemunduran, keadaan setempat atau wilayah. Hidung, untuk mencium informasi-informasi yang harus diterima. Karena hidung itu tidak bisa menolak ciuman apapun. Yang wangi, yang tidak wangi, ya tak? Mulut, untuk mengucapkan yang baik dan bijaksana. Telinga, untuk mendengarkan informasi yang baik dan yang tidak baik. Papat kuwi nek nganti ucul saka orang yang menjadi pimpinan iki meng garek gembelengan, meng tinggal kesombongan, wakul limpang segane dadi sak latar hancur berantakan. Nek dadi pimpinan ora ana tegese, iki kanggone pimpinan pacul untuk orang tani. Papat ora kena ucul, papat ora ngodo garane pacul jenenge apa? Duran. Ora kena maidu karo panguasane pangeran. Bawa, nek butuh rezeki supaya untuk duit direwangi ubayawa, nyambut gawe, nabuh gamelan, uripe gamelan kena ditabuh karo wiyogo, uripe wiyogo kena nabuh gamelan. Yo, tegese
direwangi ngobay awak ya nganggo nyambut gawe. Sing nggo ngencengke nggo ngendhokke pacul kuwi jenenge tanding. Tanding. Iso nanding endi sing bener endi sing luput. Nggih. Landhepe pacul ling empake ngati-ati. Nek ora ngati-ati iso mbrebet kena sikile dhewe. Lho kuwi gundul-gundul pacul. Nah, iki Mbak Elisa karo Mbak Tati monggo arep ngaturke lagu apa? Suara emasmu tampilkan di depan para penonton dan Bapak Mujar, Ibu Mujar. Mujar lho, aku Mujar. Ibu Purwati. Mbak Tati, Mbak Elisa tobi ngaturke tembang menapa? Kagem swasana ing dalu menika krana pangandikan-pangandikan ngelmi wewarah Kutha Pinanganten pun paringaken Mbah Warjudi. Tembange menapa kang rancak? Arep pelok barang ya bisa, arep pelok bem ya bisa. Nggih, ninggal katresnan. Ninggal katresnan ya. Siap. Bem. Thank you.
kata seregang Mbak Tatin kan Mbak Elisa jemeneng mbok pilih Panjigoro-goro sampun dongkap setengah kali. Oh ngeten. Mbok pilih estu-estu donga pamujaki menjenipun Mbah Warjuti, Mbak Tatin, Mbak Elisa sembah nuwun. Mugi pinaringan pawiyatan dalem niku mancing dados kidung donga dateng panjenipun Bapak Mujar dalah Ibu Wartini sembah. Eh kejawi menika kula ndongaaken panjenengan Bayu Limbuk lan Sange. Nggih. Panjenengan nglimbuk sange ingkang laris. Amin. Saged murakapi dateng keluarga dan masyarakat. Amin. Laris ya laris ning awet. Ngoten nggih. Panjang umur sehat. Nggih. Nek ana luputku kabeh wae ya kanca-kanca penabuh. Aku karo Mbak Tatin karo Mbak Elisa nek ana luputi njaluk ngapura. Wong aku pesen kok nek wancine latihan Mbak Yu Sange lan Mbak Yu Limbuk ngelingke. Mijil ketoprak dilatih ya. Iki nek ora dilatih anu iki kok ngeget-geti. Iki pancen tak sengaja kok. Pancen tak sengaja dienggo materi pelajaran hari berikutnya. Nggih, panuwun, Pak. Karena setiap kali setiap 4 kali pertemuan satu materi tembang mijil itu harus saya ujikan. Iki isi Surakarta. Itu betul, kalau tidak dipaksakan 4 kali pertemuan satu materi tembang menjadi ujikan nanti tidak akan lulus, nilainya kurang dari 7,5. Semuanya sudah baik, sampun saya sedoyo. Dados pengendang ingkang saya, pengendang jaipong ingkang saya, tanggal jawab lan sedayani pun maju munduri penabuh wirangono gumantung pimpinane. Nah, pimpinane bisa membuat kesejahteraan meyoga apa ora, gitu. Nek ora iso gawe kesejahteraane meyoga ya mung kaya gundul-gundul pacul mau. Tinggal kesombongan wakule nglimpang amanah yang dipesankan dadi sak latar berantakan ora ono apa-apane. Monggo tresno tinresnane sedulur-seduluran. Niki kula sampun diparengke. Niko asa dari berwen mandap, niko yo limbung cok, mau pilih, yo pilih cang, sembah pak, Mbak Warjuti, Mbak Tatin, Mbak Elisa, yo, Mbak Devi, Mbak Nina, limbung, oh, sembah nuwun, sak samunipun tebang meniko, limbung bersama-sama, mau pilih, meniko pinuko pamungkas, ibu aja sembah nuwun, mau pilih, paripurnaipun limbungan meniko, keparang kondur, pilih cang kondur, datang Mbak Elisa, Mbak Tatin, Mbak Oh,
Marjudi, Mbak Tati, Mbak Elisa, Mbak Bilih, di kalangan sama ke Pari Prai Berlibuan, kemarin kudur, wilu cekutur, sebab nungun. Jangan nyemurah, ikan basuh, sebab nungun, Mbak, sebab nungun. Little.